tertidem permanem. Katerakan salam pengawali singen, salam karah harjan Tong langkung, ngaturaken salam karawan kunjuk baroyo agung kinasih warga tamu dan yang sampun rawuh. Keparang ngelupan raka Allah, keparang badhe marak suwan ngabiyantoro kunjuk panjenengan kaperwakan kanthi wasan kasungalah saka parisika uyon-uyon gandon keparang badhe kawiwitan nuwun kawula nuwun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Amma ba'd. Katrakan ulun sing siang sonipun kadang-kadang pametri budaya Jawi. Wee Dewi Campursari. Kapar kasan kasiripun Kang Mas Widi MSI Manager Indonesia. Arifin iji, arifin ilih anggaripun kepareng marak ngabiyantoro nyadung dawuh Ibu Sukini sarjana pendidikan miringkan kepareng ngawontenaken tasakuran Mbayang Karipin nanganten kekalih Roko Mas Bagus Deni Iva Yuli Winanto ingkang kepareng sampun jinatu kramo Mbak Ayu Endang Sulistiyowati putra putri kinasih Bapak Agus Suyanto miwah Ibu Yulia. Nyuwun berkah panjenengan Bapak Ibu ingkang sampun rawuh. Mugi pikantuk berkah pini sepuh at sepuh dalaka sepuhan ingkang mapan wonten lalat dan dusun pulo wewengkon Desa Mangin Kecamatan Karangrayung. Ugi pikantuk berkah saking karsinipun Gusti Allah. Karsinipun pinangan kekalih mugi pinayungan kaluarga ageng ingkang bahagia, keluarga ageng sakinah mawadah lan warohmah amin ya rabbal alamin. Selamat menempuh hidup yang baru, bahagia sejahtera selamanya. Gusti Allah berkahi. Sang-sang aku wonten ladan Desa Mangin Suprambah. Karsinipun Bapak Kadus, Bapak BPD, Bapak Sekdes, Bapak Kaur, Bapak RW dalah Bapak RT, WEDW keparang badhe nyuwun pangestu anggenipun sawang ngabiyantoro. WEDW kasembadan ngasta wonten repepeh repepeh jinejeran jejer jejer. Ai wonten sekawan widowati. Jare Pakku sing saka Jogja nak papat ki catur har dawuh Bapak langkung-langkung Pak Pur mewah Ibu. Wah. Widowati kang sampun kawentar saindengene Swantoro Presiden ingkang sampun terkenal wonten TV-TV Second. Menika kula nyuwun berkahipun Mbak Ayu Sri Nalumsari sawan saking Jalan Purwodadi Solo kilometer 16. Monggo nimas jumeneng sawetawis. Alon-alon tindake ya cahayu pirsani pepundhenmu kabeh wonten laladan pulo umumipun Pak Pur menika nguri-nguri kabudayan Jawi lho Dik. Mula ya kok palaran diatur ke kelangenane kok ya. Oke bapakmu sing saka Jogja ya sampun rawuh pinaraan. Piyantone ingkang pun menika lho sing grapyak murah senyum. Oke niku biasane nggih nyawer. Lho berkahi lho Dik, berkahi lho. Berkahi donga wi lak yo. Moga laris weke dhewe. Moga Mbak Sri yo laris. Cukup diberkahi kuwi lak yo. Hari kuwi seneng. Sing mare pinter yo panjenenganipun lho. Gurune panjenengan. Nek kalau mantar Bapak Marwoto pepundhen ku niki kula niku kula murid ke-13. Akeh. Oh iya. Mas Guru Somat nggih sampun rawuh. Bapak-bapak dari guru. Pak Somat niku guru apa Dik? Guru rangas. Wilujeng tekone wonten pulo ya cahayu. Kowe kok rada pucet apa kurang piknik? Ora, Mas. Piye kok ya? Ora mergo kuwi. Lah terus. Lah aku mau kena macet lho, Mas. Walah. Lah ning ban cuwetan ngono wi mau to. Macet kok ana setengah hari kok ya. Walah lem lem kok ya. Jenis-jenis wonten wae Dewi Widowati Dewi Manunggal.
menika tepih pinanganipun saking ereng-erengipun lereng Gunung Gimbol wewengkon Kabupaten Boyolali Kepiring Ler mapan wonten laladan Alas Roban. Aduh men lho. Panding alas lho main lho. Mbak Asri Kesia. Monggo cahyu tak dereke jumeneng sak wetawis. Rawipun Cak Ayu. Wingi katon apa saiki katon apa ya nok? Lah pripun? Saya suwe kok saya ayu ora. Mbah Pur kudu mlirak, mlirik padahal ana ibu lho. Ha. Semeni. Mangke ngepos dawuh Mbah Kakung. Nggih. Saya lemu ya Mas Biki. Paling ra iso. Kuwi subalan nok. Kuwi iki palsu kok. Monggo teng wingking sekedhap nggo kalih kula. Mboten. Kok ditukani bapakku rak. Terima nunggal sawanipun wae dhewe. Menika wonten bintang pancuran bintang pantura saking laladan Kabupaten Grobogan Bersemi. Status belum berkeluarga, punya aset satu kendaraan mobil roda 4 Honda Hijet. Mbak Selvia Elma. Nyuwun pangestu Bapak, menika calon kula mangkaten. Nyuwun pangestu para tamu, saya dipun. Jagep catur manunggal, menika ugi wonten widowati pesinden ingkang tebih pinanganipun saking laladan Kabupaten Sragen mapan wonten Kecamatan Sumber Lawang, katembe tasih wonten Bangko Pawiyahan sekolah wonten ISI Surakarta Hadiningrat. Menika tasih kadangipun Pak Wali Kota sapa Dik? Wali Kota Solo itu. Tasih kadangipun Mas Gibran. Oh, anake Pak Presiden gitu. Jek dulur. Oh, berarti jek dulure. Oh, oh. Mula jek mirip Mas Gibran kaya. Mbak Kiki, monggo jumeneng sak wetawis. Ayo ayo kabeh bapakku Edi pamleweten. Kalau bebek lumantar wek dhewe campur sari Haris Pagansa. Katraken wisung siang segeng pepanggihan dalah sugeng hamil sani. Salam pambuka. Wonten Mbak Ayu Sri Nalumsari, wonten Mbak Ayu Asri Kesia, wonten Mbak Ayu Selvia Elma, Mbak Kiki Wei Dewi campur sari. Kota Solo sing tua-tua olinge jajan silang.
Salam mabuka sowanipun Mbak Dewi Camur Sari sowan saking laladan Dampit Pohongan Desa Kalimati. Lah ya Allah kok lagi temu lho lah ngele golane ya Allah Gusti Gusti. Iya ne aja ngaget-ngaget ibumu kok ya. Nggih nggih Pak mengke kula imbangi apa? Menika wonten imbang ana katresnanku katampen tembang kangen. Oh, Bapak sinten sing sakit cah ayu? Menika paring asma Bapak sinten? Lho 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 ra iya to, malah kancaku sekolah biyen. Bapak Srianto, Dik. Kancaku sekolah iki. Oh, Dik Sri. Diberkahi bawa ya, Dik. Ngagem bawa mboten. Lah iya no, ora diberkahi bawa ra iya ngerti. Dukane Mbah Pur kaya. Kula tak matur kanca-kanca Mbak Dewi sedelok ya, Dik. Okay. Kadang wonten imbang ana kados aku sakit napa dereng? Dereng. Wah, dereng sakit, Bu. Kok dereng sakit aja ngisi-ngisine aku ae. Lah niku sakit lan mboten tergantung kok. Tergantung apa? Lah niku enten anune napa? Hoi. Saben dina mong alamun Dik Sri bawa angan angan marang yazi Asri lanjut kedik arep urip bebarengan sinden kok jegang ninggih kok oh cewer kupingmu isis padake kok gak krungu aku mes harap harapku urip ah cocok susah dilak kon ni ah kameramen iki kaca foto anyar ya paling apa te ko kakang hang ati kurang bisa lali Dewi campur sari lu dereken semua kok dados
Dek Asri dalam Mbak Ayu Sri panglipur kagem ibu kamu gati sampun nggih Dek. Mugi saged kalipur sawetawis lumantar sawanipun Wi Dewi Campur Sari. Dek Sri. Nggih. Geser Ibu Haji Dek. Loro ketok iki. Wi Dewi sawan kabeh lumantar Santi. Santi. Wisen. Lali janjine. Wong mau nggih pun matur ibu menika mbah serak mbah sepoke niku tetep jos Bu. Lah niki ibu sinten apinipun? Dewi, itu garwanipun Pak Nuryanto. Oh, Ibu Dewi garwa Pak Nur nggih. Tuan rumah. Ngapunten Pak Nur. Bapak nggih ketok nggih. Sutresna budaya Jawi kok Mbah Pur kok nggih. Jane kowe nang ngendi? Galakatku.
Dewi salah kalian Ibu Haji, hah lali janjine. Monggo Bu Dokter. Langsung saya Audio Samdi Production. Perahu layar buat Dewi campur sari. Sampun ngaturaken wonten perahu layar geser Fitri. Aduh. Wah ini campur sari. Langgeng Jaya Audio Santi Vision. So so so. Iya deh. Koyo ngene rasane wong dandang kangen, dino wengi atiku rasane peteng, tansah eling
dek. Sakit-sakitan. Oh, oh, dek. Sakit-sakitan. Iya, dek. Lolo. Iya, dek. Ibu dan anak. Kompak boleh. Sembanuun ibu, sembanuun Bu Haji. Je, sampun wonten pamer bojo. Sylvia Elpa, WDW. Wong kong ini kok dibanding-banding je. Acara ini di sepuluhnya dari Langgeng Jaya Audio juga diliput dari Santi Vision. Yang minta Emma. Yang mana? Masnya? Atau? Mas ganteng, dek. Oh, mbaknya. Ayo nyanyi. Mbak Laras. Thank you.
Maria Elma. Ya. Bersama ini tambahnya apa lagi, Mas? Ojo dibanding, lagi? Eh. Mungkin lagunya. Masih pengen request apa? Lagi. Terima kasih Mas Biki ya, sudah dikasih kopi. Halo. Mas Haris. Dan. Aku lo nek terminal. Malam Mbak Tinggal. Kunjung dipanggil Mas Kunjung. Yo.
biawak? Katok bolong. Artine? Katok bolong dipangan biawak. Lah artine? Bojone uang iku ancen penak. Oh, alah alah alah. Klo, ya mas, bener gak mas? Pinter kowe ya, pinter. Iki mas. Pinter. Neng Jeporo tuku ketan. Artine? Iki cerita anak rantauan. Terus? Lombok rawet pedes tenan mas. Iya ngerti terus. Klo, tidak mangi golek duit monggo pegatan. Alah ya, alah. Oi. Terima kasih. Oh, Mbak Sriyono, Mbak Sri. Mbak Sriyono. Tuku kluwak ngulon parane. Alah masa ngulon kadang aku ngetan kok. Kadang yo ngetan barang masa ngulon. Tuku kluwak ngulon parane. Paling penak bojone kancane. Eh, alah. Oh, ini ra penak. Lah penak maksud iki wi lho mah nek lagi kesusahan bisa nolong nek karo bojone kancane rak yo kenal rak yo penak to mas. Selvia terima kasih cantik. Haruskah ku terima ke
membekukan getaran jiwaku, kau yang mematahkan semangat cintaku. Lukaku yang selama ini ku pendam di hati, karena hatimu udah tak berarti. Akhirnya kau datang meminta padaku satukan cinta yang pernah kau bina. Haruskan ku terima keangkuhanmu. Matur nuwun sangat. Mas Kolis. Iya. Satu tembang dangdut nuansa klasik tapi asik ya Mas ya. Katragen pilot seksi yang paroya kombinasin wonten wonten. Kulo makin karang layu, kulo derek gedung kalau nunggu. Resepsi Mbak Mesem, Mas. Goyang guyu Mbak Kiki. Saja arep apa, Mas? Lah nggih mundhute menika kantun mundhut ramas. Napa ajeng mundhut gule? Napa bakso? Lah nak Mas anu Biki kan pun gadah bakso dhewe. Oh, ngoten. Dadi makme gule. Oh, dipetok ya, Mas ya, bakso. Nah, ngene Mas Player baksone kantun sitok. Pengi ter niku pratanda mledhos siji baksonipun. Oh ngoten. Alah iki lho rak ya. Senajan arep mundur. Thank you.
kabar sesuanipun kadang-kadang wonten Mbake Dewi Campursari tunjuk para yoko kinasih warga tamu dan ibu kamu hati kaul singkat karansan kamu lihat katrakan salam karawan pasti dengan saya dibut telegahan pinaraan martu martikan yang berkari langgeng saya audio Santi video Santi ala kita kadek ala karo ngilo no ya mundut lagu kok ya dek kiki kok ya lo sinten sing kula nak ter ngasih pratanda ngasih MC-ne kaget kok oh ngaten mangke mantan Pak Rusdi dek je Pak Rusdi sowan saking Karang Wader Pak Wardi kok ya Wardi siang siang Pak Wardi saking Karang Wader mangke ngepos lumantar WE Dewi Campursari sampun tepang nggih dek Pak Wardi kau ada panyunan saking Pak Pur gendingipun wonten Widosari bahwa ini pun wonten sekaran Kenyo Kediri ingkang ripto kulo piyambak pangapunten nggih maksudnya kancaku kok ya dia pake diatur ke peratandane yang ngasih arep mundut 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 lagu dua lulu nuwun Mbak Kiki. Anje matur suwun. Hayo. Kula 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 hayun. Sing angkon sapa bareng kancane
ditukani Pak Pur kok tang-tang iki hari halo rapasian lho. Yo. Yo yo. Oh ayo ay ayo ay ayo oh ayo mono barangan dina yang mentak rasa apa pancen seliramu rakasa apa seliramu rakasa mong rakasa urip yana rezeki ana sing maringi hae gelang ya gelang kalung ya dik kanggo pokon denmu Bapak Wardi. Nggih Pak Wardi nggih menika raose pripun Bapak? Ayam tentram ayam loh jinawi ayam gemah ripah loh jinawi kelang kalong sing tak tampa moga siramu ora bakal menjadi gembol wiwit nanti dongo bagus sing tak Ahe eh ahe
prengkune dadi saksi ana kono kono purwa dadi ana eya kono Piarso suwanipun weke dhewe Bapak Warti Pringkuning Gelang Kalung sampun katuraken Langgeng Jaya Santi Vision. Monggo kadang pinerkahan ludharaken. Iyo iyo jalan-jalan kok ya ganti lengser serangin ini kene aku nunggu kowe Bengawan Solo Jiwa kali jatine nyatane alasane mangga bae ya iyo ya iyo sapa sing maragalo kadung kadandan kowe ora teko gayeng tenan ya dik nggih mas pokoke sawanipun weke dhewe menika katon gayeng astu pokoke nek ewah mboten nanggap weke dhewe rugi sing rugi sing nyaron niku lah kok iso lah wonge gak melok ra ya ra tanggapan pokoke niku weke dhewe ya weke tenange lho dik kanca-kanca diaturi maem sing nyaron tengah niku mboten lah dadi pun cekap pengaten nggih nggih ay wong niku nek panganane menungso padha doyan to Mas sing tengah kuwi. Lah nggih menyan rene mula nggih. Kuwi panganane iki kembang. Ninggap bae dhewe niku gayeng nanggap bae dhewe jos. Nah mboten nanggap rugi sing nyaran mboten tanggapan nggih. Nggih. Janjane kowe ngendi? Gelagatmu. Iya iya iyo hatiku su kawe kancan karo wanita liya wee dewe yo
siwel ala ala siwel. Jan-jane kowe neng ngendi kagaranku nyurigani mantar papun denmu Bapak Wardi sakwetawis sampun katuran sedayanipun. Mas, dalem. Aku ngene iki pekewo lho. Terus dirogoh-rogohke. Oh, bapak iki arep njimuk HP kok ya darane. Njimuk HP. Wah. Oh, ketoke padahal lho asline jenengan niku dereng kula apa-apake lho, Pak. Lah kok wis maksudnya wis dirogohno njero. Lho, jenenge piyayi bloboh nyanyah lho, Dik. Lah nggih. Oh, ngersake malah Ibu. Ibu, nah. Oh kalian joget. Kalian joget okay. Lho ya kalah. Ngersakin apa Ibu? Oh. Iya to Dik rasane iki. Lah sajake kok mir nek konangan. Heeh. Lah ya koyo jenengan kae moto HP-ne langsung dibanting. Lah. Kae isik kok Dik. Isik lah saiki piye? Aku duwe prinsip kok. Piye prinsipmu? Sing wis ya wis. Sing urung ya anu to ya. Aja dibaleni. Aja dibaleni. Jangan sampai terjatuh di lubang yang sama. Oh nggih. Lah ya saiki berarti piye carane ben ora konangan? Ning nek wis kepepet ya seorang masalah. Lah ya wingi HP-mu sing dibanting. Heeh. Sesuk-sesuk klambimu udah dibom bawa. Hai. Dilanjutke, Dik. Urip ana
Saking Karang Wader mugi saged paring leluhuran lumantar suwanipun wek. Pasukan goyang, pasukan nyawet. Boleh dipersilahkan. Ono iki, Mas. Ada dong. Ono ora? Ah, padake kamu itu lho. Ah, jam teman. Ayo Mas eh. Pakai buat pasukannya. Yes. Ayo, Mas. Ya saya. Aku lho yang terpinang. Malah kok satu, dua. Wista pupu wini katris nyanku dong aku tuku lemu urep ayam kanggo senengmu. Lirik liane negara.
Oke, terima kasih Mbak Selvia Elma. Aku lho neng terminal. Thank you.
tadi diawali 1-2 dan terbingkis yang punya bukan tak mampu. Dipersilahkan yang punya hujan gerimis. W.A. Dewi Ambrosari Langgeng Jaya Audio Santi. Ingin rasanya mengulang kembali. Rindu. Hujan gerimis berdua bertemu di tangan sepanjang jalan bergandeng tangan takkan terlupakan indahnya mesranya walaupun tak kita berganti bulan bintang dan bernyanyi terus berjalan sepanjang zaman takkan terlepaskan. Sebulan baru ku tahu
Masa-masa yang indah ya, Asri. Iya, Mas. Ini tamu undangan baru besar dari Cekel juga sudah rawuh, Mbak Asri. Nanti Mbak Gatot bawa ya, Dek ya. Oke. Terus belanda.
Kembali kasih monggo Mas Haris. Matur Mas Bos. Persembahan semoga berkah buat WEDW bareng kancane Lem.
cantik manis ramah lagi idolanya engkang nyaron pangapunten sembah nuwun Mas. Kok mirang-mirang nang wong to Mas? Untuk Mas The BCS selamat sore, selamat bergabung bersama WE DW. Yo weku, yo we. Kok iso yo kenyataan menghadapi asli rambut.
Rambut. Jenengku Demit ya, piye kowe wedi ora we. Niki Mas Demit. Jenggotmu rek koyo rambut saru. Iya, ai. Selamanya WEDW Jowetku.
Biasanya nak reok langsung bar mas. Oke, okay. Mbak Elma yang cantik. Ini kalau Mas Demit belum ada reok kayaknya kurang gimana gitu ya. Nanti ada Mas Demit, betul? Ting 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 reok Ponorogo, betul? Biasanya nak reok langsung bar loh mas. Berarti ungkasan ini ya? Bukan, nanti masih ada masih widodari. Asri guys ya. WETV yo wekmu yo wekku. Ayo dia jawi yo. Woi sing gula-gula. Ayo gula-gula. Aman bos, aman bos. Oh,
Mas Demit ya. Iya deh. Terima kasih, Santi Vincent, sukses, good, sukses.